dicimatkan mosodo. Kok ya juga nak galak mbak Dik, tak turunnya aku kondo. Kok ini sopo, kok ya dadak nyandek laku kumar. Apa urung teko mbak nangu tau pawartane. Gini. Garapu Satrio yang matu koro Dewi koro seringkan di kandang di sesuai. Oh Dewi
Thank you.
sopo? Satrio sopo? Dikang mbok derekne kakak. Lah, menika sareng piye? Mangga paring pangandika niku sareng piye? Kok ketingale kok ngos-ngosan niku mbak Jo napa lho? Apa tuwa lho, Pen? Masak pun tuwa. Urung metu ya. Napa keringet ini ki lo dereng medal? Aja sembarono lo. Boten. Napa jenengan kesempeng kali kula? Lho, kemutan apa boten? Nek ngene iki anu ya, trek ya. Piye? Marake gemes tenan ya. Pak iso iki. Kok piye ta Pak gemes Pak? Sakmene iki mesti enak sing gemes mesti sakmene iki. Iki mesti wah jan. Lho, ya ta. Piye kok ayu lho sing wis tuwa lho Pak sing mantep lho Pak. Ya ning kok ya. Iki kakang semang kok. Nggih. Slagane ngono, dene lawan pandatan kok rada mirip karo slagane Babong lho kakang kuwi. Lho lho lho. Ajake njaluk sing enom iki. Niki ngaten, ngaten, Ndara. Menika nika Raden Priyambodo. Apa? Priyambodo. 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 Piye, piye, Truk? Matur sing cetha. Kok coba geget-geget sok brodol iki. Raden Priyambodo. Nah, Raden Priyam Bodho. Apa? Kok bodho iki lho? Bodho. Ha. Piye to? Loh, apa kowe sing ngomong ya? Ora, ora. Angel aku. Angel ta tega. Ha, menika. Sepanipun. Ha, ape kok kowe to? Ya matur. Menika atmajanipun Raden Janaka. Duh, Neng, ini tersenang kelanjutannya. Gitu. Meniko, patutan pun kalian Endang Priyaswati. Putra ini pun Begawan Priyanggono. Hanya Neng mau tegese. Wah, Neng masalahnya ya. Anu ya enomar atau DKI jadi tuku. Petro! Nah, ini kan wonten. Nah, menawi ingin yang sejelasnya. Gitu. Monggo, ini kan pun anu iki apa? Gitu. Ya yen kaya mangku, Kak. Monggo ta mengko bocah bagus. Apa pancen bener kabeh kang diaturake Kakang Semar kuwi? Dene jeneng sira mulu. Kang kekasih pria bodho. Kaluhuran sabdo pangandika patuko sang dewa kula Bambang Priyambodo wingking saking tetapan gedher penyu banjur tekamu nganti teko papan kene apa pancen bener bakal ngawu sudarmu nulingi tepi saking pertapan kula badhe suwan ngabiyantur wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Janaka Kusuma Dewi. Iya ya ora dadi kaya mangono. Iya nek abot ta, Dek. Ya beto nek rasa karepku to. Eh padu apa nesu mboten patet. Bae lho, aku wis sak sabar-sabar nek ora nganggo nesu kok gak tak mancing-mancing to kowe nek. Kula seneng mancing kok. Nah, yang bawah tenang. Pun pun pun. Apa duka-duka? Lho ya sarung prae yo. Bojoku lho tok main mboten saged napa-napa. Sempel, sempel, kon lumpuh. Kok sempel bojoku ora lumpuh, ora sempel. Oh, setruk, setruk, setruk lah kuwi. Lah ora iso ngopo-ngopo lho, bojoku sehat walafiat tok setruk. Gur gak iso mbek anak ngono lho. Iso tak gaweke wis. Lepadake apa to, Pak? Kuwi ora cetho. Wis aku tak ring mbok. Wong wedok, wong wedok ora nemen. Non, lagi kula pun meneng kok. Nunggu kan becik.
lho. Aku yo ora melu-melu lho, aku yo durung ngomong apa enek kaya iki copot. Rohaniro lanmu. Ora gampang anggone bakal tinampa putra den pangeran Arjuna. Priyang boto. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken Sumadewi. Jimat kalimo soto munungus kardus to dening turat moko kang lewangi mustaka wengi soko projo imo imantoko bakal tak pesteake jeneng sira den aku minangka putra pengiran Arjuna.